Keploki awakmu. Biasa nek aku dikeploki wong-wong nyawang aku ganteng. Awet dikeploki wong-wong nek Pak Kolo bagus, lumrah. Biasa. Lah kowe nek ana wong surak-surak ngopo, Pak? Ya aku ya salah paham. Bagi yo. Kabeh ngono lho, tibake ora kok mergo aku terkenal. Mungkin saking gantenge. Enggak. Saking gumune. Ora. Apa rambutnya potongane apik nang? Lah masalah apa? Ya perkara celanaku durung tak laretne. Ambimu. Celana rung ditolak. Mulane kok isi saking ngono. Lah ngono kok pengen disircel. Iya, cewek endi karo maneh sing cewek. Lah iya. Mongko wong urip kuwi nek wis wayah umure kudu ndang rapi. Kaya syair sing tak sairke mau, lagu sing tak lagokke mau. Lagu temanten anyar. Ya apa ya, Bang? Temanten anyar. Sing bener tembung temanten, kemanten apa penganten yang? Lah, nek aku ya kemanten. Ya penganten. Nek aku kemanten ke iki keluarga, man ki mantep, ten ki tensine dhuwur apa ora saurung dadi manten. Nek jarahe rendah apa ya? Lah awakmu apa, Pak? Kabeh wong salah ucap. Dadi sing bener kemanten. Kemanten itu ya keliru. Terus penganten itu juga salah. Lah sing bener. Sing bener iki temanten. Apa? Temanten. Iso ngerti. Nek wis nek temanten mergo ana wong mantu. Apa arti dari mantu? Man ki teman, tu kuwi turu. Berarti ini wong mantu. Nek wong mantu, Golekne teman turu anake. Awakmu teman, wong mantenan golekne musuh anake. mesti golekne teman turu, golekne kanca turu. Nek menurut awakmu ya apa? Nek mantu kok. Mantu kuwi nek aku orange man barang sing metu. Lah kok orangnya man barang sing metu? Lah gawe mesti ngetokke suguhan, sajanan sak pinunggalane. Dadi manten dayu sakmono kae apa biyen kok ragat piro, Pak? Endi? Ragat sakmono kae bagian dadi manten tak Wis tak dadi manten apa? lho wong sakmono kae teko nang omahmu kae ngono kae suguhan kae ragat kondi. Kabeh apa enak kok gak ana repot ya. Dadi mlebu kono wong bebas, mergo kuwape Lho kae sumbangan, Pak. bon-bonan. Tekonono Bagio ku wong tuane sugih sak desa. Lha iki lek sesine ya enak iki lho. Lomba sugi-sugian itu satu kecamatan paling sugih dhewe iki bapak ibuke Bagio. Masuk tahun ngarep ki, lah sing dilebokke sugihan nak Bagio. Awakmu yo gelem tak Gelem soal sugihan. Sapa? Awakmu. Lah karek kono ya apa? Lah kowe gelem apa ora? Lah terserah. Sawane kaya wis menyerah ngono. Nek gelem yo ndang manut. Lah kenapa kok ora gelem? Gangku meteng. Lah nek kowe apa? Nek aku ganden. Lah iso ganden. Ganden iki ora usah dipeterjemahne enggak usah. Dadi Ya apa? wong wedok kurang ajar ganden. Zaman aku dadi manten ramene dawuh ya kaya ngene iki. Kemantenan biyen ya apa? Ngeri. Wis Ngeri bak. bapak iso ngeri lho. Bojone dibacok ndase. Lambemu tetak. Lah manten kok ngeri. Tegese ngeri iki serem lho. Peristiwa malam pertama saya itu. Tenan. Kowe tak critani aja meneh kowe gak gumuno. Lah aku ki sing dadi manten ngampe sak pene gumun kok.
Lah wis gumune masalah iki opo? Lah kamarku rene lawange. Slambu. Kanane golekno plastik sing putih saketan. Lah pesenku ae. Nek gak iso tuku slambu, bener omonge Bagyo. Tukokno plastik. Tapi plastik sing putih ae. Jaiten ngisor dhuwur. Ora ngono aku manggit mes wae iki. Dadi manten padane rabuk tanaman tak critanono. Iya apa ya apa. Manten saiki iki modele rak gayane teru Ngayogyakarta utawa Surakarta Hadiningrat. Zaman mantenku ya wis Bang. Dikirapke kae. Wah. Jam 12 awan temu kirapke. Jam 3 tamu bubar, kere mlumpuk. Lah kok iso ngumpulno kere? Enak sing ngambine Bang. Heeh. Iku sapa ya? Lambemu dadak. Gak ono bojomu kon ngire. Ora ngono bareng wis ngono ya ta. Iya. Bar dikirape sinten ingkang jengkar saking sasana palenggan lan sak pinunggalane. Aku ki lah kok ya nggudo rasa tepak. Iya apa ya? Bojoku ki ndadik cilik jenenge Yanto. Turune ki awur bojoku. Lah aku isuk wis arep didandani ki wis mikir, lah iki nek bocah ki turu awur bojoku terus aku piye aku. Terus nasib ingsun iki lho terus piye aku ki ngono ki. Akhirnya enak kesempatan kok gak. Ngapa kok ngurus Awakmu kan takut. Lah kok ngurusan kesempatan lagi cari kesempatan apa? Kok iso tekok kesempatanku bareng aku wis data. Wis takut ndelalah mara wedok ngomong. Kowe nyapa njebor ngono? Kosane mara wedok ngomong. Mara tuwa wedok ngomong ngendika lerun dalem Bu. Adimu kok Yanto ben turu awor ibuke le. Aku nggih. Batinku peristiwa mengerikan terjadi malam ini. Harus aku. Bareng wis ngono mara tuwa lanang ngomong. Lah kan nek temanten ke dikirapke. Nek ratu tedak teko ya ta. Jengkar teko sasana palenggan ki ndelok kahanan prajurite ngayaka prajane wis mlumpuk purung. Lah nek manten bak kayak dikirapke kan ndelok situasi medan. Ini kamar mertua, ini kamar manten, iki pawon to jeding. Aja ngampe bengi kuwi engko kleru kamare maratuwa dinggo arena dan juara. Tegese iki TV-ne kan dikek jero kamar. Nyetel arena dan juara. Karek kulinane ya gak arena dan juara, ngono kuwi malah nyetel siapa dia kuwi. Kok ayo siapa dia, Pak? Bareng wis, ya ta. Tamu mulai maroto sendiri jam 7 sore wis mapan. Akhire Ron. Gak ngomong nih wong. Gak. Ngomong nih wong lah. Gak tahu. Wong ngomong nih wong. Ngomong nih wong lah. Nek aku gak ngomong nih wong. Tapi yang jelas sih bahagia. Gak Ron, aku pengen ros sejatine kok. Bareng wis aku mapan nang kamar kamarku bleng. Kamar manten ya. Kamar temanten lah kok lampune 100 wattan. Tak ganti 5 wattan. Ora ketok gambare. Komune kowe iki gremeti aku lho. Ngono ya. Dadak wong dadak malah digremeti. Mamane padang tuh mau remeng-remeng. Remeng ya bareng. Mama lampune kamarmu remeng-remeng manten anyar rasane atimu piye, Pak? Biasa-biasa. Ngawur wae. Bareng aku wis mapan bleng, kita remeng-remeng bojoku nusul. Wis nganggo daster niku. Daster tok. Lah awakmu terus yo. Gah ngomong nih wong. Gah ngomong wong. Gak Ron. Kok ngomong nih wong aku gak ora. Ora. Bareng aku nggih tak lewawang tak kancing jeklek. Maratuwa wedok turu ning kamar sebelah karo adikku Yanto. Wis sepi. Aku ngetane bojoku ndemek pundakku. Jane rasane atimu Ron. Lah nek kowe piye? Nek kowe lah wis biasa-biasa. Ya kok malah biasa-biasa. Aku nang perasaan orang itu lain-lain loh Mas Kiron. Bareng aku wis nglit, carek.
Aku ngletak bojoku ndengok undakku bojoku karo tekan. Iya apa? Gak mau ngomong-ngomong wong kok. Ora warung kene iki sak kono critane sak. Ngomong-ngomong wong ora. Ora. Bareng jane nek kesempatan tak gak. Anak kesempatan ta kok ya. Bolak-balik ngomong wong. Ngomong-ngomong nih wong. Ora. Undakku didengoki bojoku muni ngene. Iki wae sapa, Mas? Jawabmu. Jawab aku yo nyari. Gak mau ngomong lho, Pak. Gak karo Ngomong ora. Gak. Setangkon. Jane nek kesempatan tak gak sih, Pakmu? Iki kok bolak-balik wae nek kesempatan ora. Lah awakmu ya bolak-balik kan. Wong ae awakmu. Kowe dhewe piye? Jaman semana nek kesempatan ora. Rasane atimu piye? Biasa-biasa. Bareng aku wis ngletak bojoku teko. Iki wae sapa, Mas? Kamu kuwi. Aku yo nyari, "Wek, Dik." Aku terkentan tekan nang bojoku. Lah iki wae sapa, Dik? Aku sapa? Aku nyari, "Wekmu, Mas." Lah kok mara tuwa wedok ning kamar sebelah melok nyauri. Nyauri apa? Wek Yanto lho sandal to. Abang Jarak sandale adikku. Jane mara tuwa barang ke yo randang sare aku. Garane apa? Jarak sandale adikku. Saiki yo apa rek kabare? Ya apa rek kabare? Ya apa rek? Ayo. Iki nyapa kok nek kesempatan. Lah kesempatan ora aku urusakku. Aku malah sing anu nek kowe piye, Pak? teman anyar ki ngene. Nek kowe piye? Bojoku kan tak oleh hadiah ngono iya. Iya. Yo kado. Oh, gak kado. Lah aku melawak kan kulino disawat rok. Daster ngono. Tak gawa mule. Aku mlebu pawon bleng lah kok. Ana wong nyugokne geni nang ngarep lawang ngene iki. Tak cowobreki bokonge. Yah mene kok urung mateng. Yah mene kok durung mateng. Yah mene kok durung mateng. Lah kok noleh ne anu bojomu nang sumur lho ora ngono. Apa dia sapa iki? Lah kok mara tuwa. Lah masa iki diampere mara tuwa wis kan bojomu ora. Gak kok sekitar kene iki ya padha empuke dadi Siji maneh karo pengalaman. Nek Pak Kole. Wong wedok ora kaya bojoku. Bojoku masih gak tak belanjani gak tahu ngomong. Temenan, tak belanjani yo gak tahu ngomong, gak tak banyak gak tahu ngomong. Sabar Lek. enak kesempatan Lek ning. Wis ana kesempatan. Kowe nek kesempatan meneh kowe dhewe. Wong kok aja sok maidu karo kowe. Aku gak pernah, Run. Aku mau lali koleke apa bojone ngono nek kesempatan pomo kowe dhewe ndek bojo kaya ngono ki rasane atimu piye? Ngerti. Iya. Dulur-dulur ngerti. Ana lagu Kirun Kunglung Merak. Ngerti? Iya. Apa, Pak? Kirun apa, Pak? Apa? Kunglung Merak. Nah, wis ro. Apa lo? Kirun Kalungan Melarat. Payu nek lagu kowe mlorot iku sing ngakon mlorot sapa? Tegese aku ki sukses. Kena apa kok sukses? Suksesnya seseorang tidak bisa diiri. Tidak boleh dimereni. Sebab itu kok apa? Loh, waton kulit tawakal iman takwa pada Gusti ingkang akarya jagat. Kowe selalu manembah orang lalekke. Sebagai umatnya, apa tugasmu sebagai umatnya? Mesti bakal untuk wahyu nugraning Gusti. Ron. Nek anu aku nek kesempatan mbok dicatetne omong-omong. Jane nyatet meneh. Ngono kate dicatetno. Lah iki dirungokno wis padha ae. Lah wong urip sing penting ki siji, aja kengguh marang krincinging dinar. Loro klubu ing mina, telu gebyaring wentis kuning. Nek diartekne tembung indah saiki harta takhta lan wanita. ngene-ngene iki lho sing tak kaji kok ngene iki lho. Tak catet nang buku-buku gede ki lho anu Lek. Buku apa? Digondoli tikus tak. Lambemu ning aku jek kalah Lek. Ndak, panjenengan bener. Tiga ta iku panjenengan awake dhewe iso inggiri. Yo sak ora-orane slamet lah awake dhewe. Nah, ana tembung maneh dawuh para winasis para pinisuh purwa madya lan yusanane kudu mangerteni. Lagi yo ki nek kabudayan Jawa ngerti. Wah.
Aku ki paling-paling pol teko kendi. Kene apa? Wong digawe wong slametan. Kok mesti ana kendi lan ada kinang. Kendi. Iya. Kudu teken lan tansah ngudi. Tekena marang tumindak ingkang bener, ngudya kawruh ingkang apik kanggo slameting donya ngakirmu. Ngono. Iku kendi. Nah, saiki ya, lho kinangan kan enek mbakone, enek suruhe, ana gambire, enek apune. Aku gambir suruh. Apa sebabe kok enek diarani gambir? Gambir saka tembung gambiraning ati utawa senenge ati. Oh. Duwe gawe dirawuhi para tamu iki gambira iki sing gembira, seneng atine. Lah nek Aku ramen kesalahanku mbok menawa ana kekurangane nek ku ngowahi sajian. Iku lho, bagio awan bengi iki jan mletik mripate tenan. Mletik pikirane kok mletik mripate. Heeh, pikirane. Awam kok ya iso ora Mas. Aku mbuh anggerane yo ngene iki. Lah, saiki enek Suruh kuwi selak kesusu oleh pengen weruh. Pengen weruh apane? Pengen weruh keadaane keluargane, keadaane bali wis maning ngene duwe gawe iki nek nata praktis apa ora. Akhir Mas kaya iso ya. Bocah kok pinter ram kaya ngene iki jan polone jan tenan apa. Polo alah. Ron. Golek kanca liar. Apa? Engko nek wong ngene utek jerene aku mau utek-utekne. Lho kan sapa nusul Pak? Endi? Waduh kledang-kledang ngono piye gandes luwes. Alah. Mas Bak. Siapa Pak? Ora sampe rusuh-rusuhan. Sopo? Enak bojoku aja omong rusuh-rusuhan. Kalian ngomong apa? Piye to, Mas? Kalian ngomong apa? Aja omong rusuh-rusuhan. Beda kalian ngomong sing lucu. Atur rene lho Mas, aku aja didoi kaya ngono to. Apa? Dalem. Kalau kedo ngetan. Kirim. Dalem, Pak. Kedo ya. Bapak karo ibu lagi omong-omongan. Ora pareng ganggu bareng ngono Dik. Disuwun. Kene lho rada cedhak rene, hawane adem banget ki lho. Aku ket mang panjenengan wis merongos karo tak. Kok ngalemen to, Pak? Ngalemen. Bojoku ya ngono kuwi. Masalah. Engko dodoan ngono kae. Ya kok tak bawa aku ngono kae. Apa? Mas ngono wis metu kok. Wis metu kok, Mas. Ayo tegese lagi bayang ngono nek bengi yo ngalem. Yo ngalem. Peteng saiki ngono. Peteng titik ngono. Ati ngono. Iki aja kaya ngono to, Mas. Ngene. Mas. Apa? Aku terguyu. Ambilmu. Wis jenenge wong rukun. Tapi anu lho, pengalaman bojone Pak. Mas loro lho, kan diobat no. Aku ndak mau sih minum obat Mesti aku ya ora nang guru omah ke lek ngebut sanduk cilik. Pak, aku wis iso mbanduk cilik, Pak. Tapi mau aku tambah obat ya. Obatnya diminum. Habis bapak sih ngono. Ya tambah, ya udah tambah. Lah iki lho sesine ya ono. Sebagai seksi ke sapa? Percaya kandhane Mas Bagio, Mas Kirun. Ya iki nek nyuruh aku mbok sing Lah piye to, Mas? nek mati emas emat papa. Lah sing apik piye wis? Pantes sing apik ndi delok loro kuwi. Kuwi nek cara aku Papa karo mas lho. Celuke kowe ya nang ngono wae. Ngene lho, Mas. Gusti. Kalau ngene iki ngopo to? Pengundang bojo-bojone dhewe kok padha gelo lho. Yalah pangeran. Gak ndelok apa, kaya leh ngalem ku lho nyawang Bagio. Wong rupane kaya reca. Oh, nah. Ya mbok yo aja nemen-nemen awakmu ngenyek karo Bagio. Ngene lho, Mas. Karmen Undang Mas Bagio ngalem ki tenane aku ben entuk tambahan. Tambahan apa? Lho sampean kurang ngerti to? Apa? Mas Bak yen ra tak cedhaki dheweke lewat terus. Dadi yen terus aku ngangsek malah saya tambah. Ngerti dhewe to.
Apa? Najan aku elek, bojoku ayu. Ora kok sing sayang ki aku yang dheweke. Apa? Ning dheweke itu selalu memperhatikan saya. Bener arep nanti. Lho kok piye to? Kok arep nang ndi? Nyusul aku ngono to. Ya mesti tak susul wong dolan kok ra mulih-mulih. Sing bener ki sing rukun agawe santosa. Cerah agawe bubrah. Ya kerukunan kuwi mau sing diajak. Iya, Wong gelem nyonto aku ngono jane ora tau kok tukar padu ambek bojo. Apa gelem aku nyonto kowe ukuramu klambi karo aku gedhe aku. Tegese nyonto ki nyonto keadaane rumah tanggaku. tingkah lakune. Masa Mas Bak, rada rene to, Mas. ora angkep. Yen sampean ado karo aku delengen to. Aku yen rambut cedhak ya awakku panas lho, Mas Bak. Lho biyen sing awake panas sak bagian. Iya. Lah kok terus lagi oper nang bojomu ya apa? Enggak ya panas terus akhirnya tak mutasi rono ngono ya. Wong panas dimutasi. Bojomu nyelok. Wong loro-loro kuwi darahe panas. Dadi bagya karo sing wedok ki turun banaspati. Lah wis delokno nggonku angger wong rono kobong kok. Mulane darahe panas. Lah apa tau to ndondok bebek ndok mentoke dingkremke? Gak tau. Awang ning jero omah dhewe dilungguhi netes kok. Oh iya, Pak. Lah mulane mentok-mentok rupane padha bagya kabeh. Iya, bener iku bathuke aku sing nyanyi iya. Awakmu ngono ki ya percaya. Ya percaya lho, Pak. Ya, Mas. kira-kira ya ngono lah. Dene lho Mas genting ngladeni aku kok ngladeni wong loro kuwi wae. Nyeluk kok ora mesti Bojomu sebab. aku kuwi. Nyeluk karo awakmu kamu dadangi apa-apa karena Wong kuwi sak kobere kok. tak kabere. Mang nyeluk papa. Awakmu nyeluk mama. Bar tak seneni. Nyeluk sing mesti wis apa enake Pak Mas. Wedok iki wingi tak enceng malah kong. Kong. Terus bagya kek gak kong. Darani pitik tukung. Ora kondang ider kangkung. Jenenge yo Lah, sampean ki. Nyeluk mama kuwi tak seneni kok, Lek. Lah apa? Ora usah nyeluk mama. Lho sing nyeluk mama kan awakmu. Ora, maksudku kon nyeluk mama iki aku. Aku mau lah terus tak ngenekne. Nyampet. Wis ora usah nyeluk mama. Soalnya kan gak enek to hari mama iki. Lah nek hari ibu enek ngono. Bendone kuwi wong mboke bagya kan Gimah. Apa? Gimah. Sapa? Bumu. Nek karo mbok jenenge Ponimah. Tambah genah ngene, Mas. Iya. Ayo bojomu dicedheki dirayu sing Dene lho Mas apik. rada rene. Wong wedok iku ora kok dibelanjani tok, Bak. Diomongi sing enak, dirayu. Lah iku baru perasaannya Ya, itu Mas, kok. Kebutuhan rohani dan jasmani ini kudu terpenuhi. Jasmani tukang gak irah-irahan. Aku seneng lho kalau bojomu barang seminggu sekali ngejak santapan rohani ngono. Iya kan? Wong memang wong urip ki kudu ngono kok dadi rumah tangga iku kudu sering-sering dengarkan dawuh-dawuh para winasis. Itu yang saya- pitutur luhur. Itu yang saya contoh setelah aku roh bojomu terus bojomu tak kolik sering mbok santapan rohani tiap minggu. Iki rencanaku minggu ngarep ya tak santapne terus. Nek ngono aku yo ngerti. Apa sampean wis ora seneng karo aku? Ya kok ora seneng ki ya gak. Tapi Apa milik sumbangan sing akeh? gak ya karepku ki keadaan kan udan. Iki dadi Kok iso disantapke trek. Kok iso ngawur wae wong Jenenge rumah langsung. tangga ki delok. Kan ono contoh-contoh. iya. Jaman biyen kene keluarga Rahmat. Keluarga Bubroto. Ngono kae bagi rumah tanggane sing dicontoh mini pelet karo putong bajir. Makanya ya geger ae. Rene lho Mas. Wis aja direwes wong loro kuwi sing baku ki aku karo kowe wae. Sing jelas awakmu karo aku ki rumah tangga sing anu. Apa gak diterimani karo kanca. Aku rangkulen to Mas. Mbok yo aja wong angkep. Alah ora apa-apa kepong-kepong pokoke asik. Sesarono kolik karo kirun. Aku kok kelakon duwe anak. Dongakno ae muga-muga aku duwe anak sing tanpa cocot. Apa sampe anakku ki dadi Tanpa cat. Tanpa Cat. Cat sing ora ciri lho. Cat. cacat jenenge.
Oh, berarti harus diganti no kuwi. Ora, kowe pas maca bukan tulisan-tulisan Jawa. Kace cacat kok maca cocok. Dadi wong uripke sing ndelok iso ngrayu. Marano Pak Kalik. Kowe nek pengen ngrayu bojo, aku ki selawase Kalik. Dadi bojoku ki Lek. Iya. Iki urung tau kok. Tak rayu roh jawane wong dirayu wong lanang ki apa gak pernah. Ndang to, Mas. Bojoku ya. Ora tak benjani. Mas, Arangan tak bandani Kok tapi Pak? tak omongi sing enak, tak rayu sing enak. Wis, Dekku Mas. seneng pisan. Nih tak warai. Oh iya. Dik, Berarti ndang mapan to. Makanya aku suka mapan. Dalam arti mapan tuh tak kon siap, mapan madhep mrene lah. Aku nek ngomongi lak penak wong kupinge madhep rene. Heeh. Lah nek kon jungkel aku nek ngomongi lak leren. Iya iya, ini tak warai. Sing wedok barang ki yo mau nyedak dirayu. Jenenge bojomu sapa? Ulam. Endi to? Bojomu iki lho jenenge sapa? Santi. Eh? Santi. Eh? Iya jenenge ning sawu orang rasane lak rasane. Jenenge sapa? Terima. Lah kok jenenge terima. Terus tak rabi wi tak searisan kok tanda tanganan kok tertanda terima. Aku mikir, Mbah, ini jenenge bojone artis e. Kalau terima tak Santi. Oh, jenenge Santi ya. Heeh. Lho kan tak arahin. Santi ki Santi sandal. Heeh. Ti Tintil. Tapi Santi ku sandal ning ngutil. Santi san kuwi panjenengan tegese sandal. Heeh. Ti kuwi dipasang kemiti ngono. Ayo, kene tak arahin. Dek, Niken. Lho lah kok niken. Ajine Niken Santi. Wah, bepisan. Ayo kene. Dek Santi. Santi, aku tresno karo awakmu. Senajan to nebawa aku tetep eling karo kowe. Aku ora bakal kegiwang karo wong wedok liya. Aku tresno karo kowe ya Santi. Wis ta Santi, senajan kaya ngopo aku ora bakal ngolekno karo kowe Santi. Apa dhewe lho. Ngomong dhewe. Ngrayu kuwi pernapasan penting. Kok pernapasan mlebu metune hawa. Hawa nafsu ku bener. Nih tak warai. Aku kekel apa tau iki kerih lah aku iki. Tak warai ya kopo kulek-kolik barang ki ya panganane kuping. Ngomong Santi, aku Tresno karo kowe lan aku sanggup ngayomi lan nyandangi ing ngriki kula sampun tresno pinangka mas kawin setunggal rupiah nikahipun kula Helen lah aku ki mbok ijabne lho mbok ijabne ki pemanggilan lho ora Mas. Mbak Santi. Apa? Pun tresno kalian Mas Bagio. Sampun, Mas. Bagio tresno tenan karo bojomu. Iya. Tak kolek yo ngene iku cermine keluarga bahagia sejahtera.